Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu. Masih setia di jalur satu Singkal bersama Pak Kartono. Selamat pagi, Pak Kar. Pagi, Pak, Oh, pagi. Berada di Tegal apa ini, Pak? Tegal Glugur, Pak, niki, Pak. Oh, sik Tegal Glugur. Nah, ini berada di Tegal Glugur tapi bersama orang Prodo kelompok Singosari. Baru pertama ketemu Pak Kartono ini. Nggih. Nah, ini brojolnya ini pakai besi ini. Brojol bales apa ngeten ini? Mboten, nggih brojol biasa mek nganggo besi, Pak. Oh, brojol biasa. Ya. Nah, ini brojol untuk bikin gulutan tanam tanam apa, Pak, ini? Cabe. Tanam cabe. Tenang, sabar, Pak RT. Ketekno sik brojolmu cek kabotan. Jane ndek sawah iku ya wis rada lumayan kok iku. Lek munggah rodok ngangkat, Pak Kar. Nggih, Pak. Oh, lek nyasak saken ya. Nggih. Rada abot, Pak. Apel lek niki. Niki sing nanduri tiyang Prodo, Pak. Nggih, Prodo. Oh. Ya. Nah, kalau kerjanya seperti ini brojolnya itu. Orang sini itu kalau mengatakan bajak di tanah kering itu brojol, kalau di tanah basah nyingkal ya, Pak. Nggih, Pak, nggih. Nah, ini muter ini, Pak Kar. Her itu belok ya. Belok kiri, Pak. Nah, her itu belok kiri. Tanpa rating tapi dengan teriakan. Her. Lah, belok kanan apa, Pak Kar? Belok kanan iya, Pak. Iya. Basahi sapi niku. Nggih, bahasa sapi lah kula nggih belajar ya, Pak. Ya nggih. Ya. Lah nggih sing ngusumaken ngoten niku lho sing sinten. Lah nggih niku Pak? kula dhewe nggih mboten semerap, Pak. Niku mek tiru-tiru niku. Gantiin sik. Sak derenge enten kula, ampun enten tiyang brojol, Pak, singen. Lah nggih niku. Tuh. Kuat tadi. Ini kayaknya hamil ini ya. Mboten, Pak, tasih anu, Oh, Tasih- nyusoni ya. Mboten, sing niki lho sing nyusoni. Oh, Niku tasih 1 bulanan. niki. Nggih. Sapi lemu-lemu eh. Nggih, lemu-lemune mboten tunggale, Pak, damel borut tok. Wis menghasilkan banyak nih. Nggih. Pinten e, Pak, tunggale, Pak? Sekawan, Pak. Oh, mbeng sing ndek griya. Mboten, nggih ageng ngeten. Oh, pun saged dipasang. Nggih, tasih belajar. Oh, sing wis galon iki. Nggih. Punya 4 ini Pak Kartono di rumah. Satu itu 25 juta. Kalau 4 100 juta itu di rumah uangnya. Nggak nyampe, Pak, ong sapinya kecil. Nggak nyampe ya, Pak ya? Nggak. 18 apa 19 kalau gini? Ya sekitar 15-an, Pak. Oh, 15-an ya. Jenis nopo ya, Pak? Jenis kalau yang putih ini PO-an, Pak. PO nggih. Nggih, niku sembawan namine lek sing ngoten. Oh, sembawa. Lek sing abang. Sing abang niku lek jenis ndase putih terus niku simental. Oh, simental nggih sam. Oh, niki jenis sembawa. Oh, niku diketok sungune, Pak, nggih. Nggih, polahe mancep, Pak, Mancep. Nggih. Oh. Nah, ini tanduknya dipotong sama Pak Kartono. Apa orewel lah iku? Mboten anu dipindah waune teng kiwa. Oh, Dicoba wonten tengen mboten purun apa lek mboten klino. Mboten sepelane nggih. Nggih, mboten cocok. Heeh. Kayake gurung ngerti atine sapine teh. Tas kenal rupane. Nah, baru latihan nih kok, Pak, anjene. Nggih sing niku. Nggih, Dugi glugur niku sapine. Nggih. Sing ndek Sabin ngajarine Cak Rianton. Nggih. Sampean asli pundi, Pak? Kula, Pak, Nggih. Besuk, Pak. Oh, lah kok injeng meneh, Pak, niku, Pak. Lho, awan niki termasuk. Kon niku wau ningali Bapak Katam nembe medal kula. Oh, 14 ae. Nggih, Liwat glugur aku lho. Nggih. Nah, ini. Lah biasa ya Rianto barang brojol lah, Pak. Lho nggih, mboten lek damel lahane ki ambek. Oh, Oh, wah. Hasilnya seperti ini. Ini masih belum dibentuk ya, cuma dibalik aja. Ya, Jadi kalau dibentuk itu mata singkalnya beda. Ya. Nah, ini nih. Her ini ya. Nggih, Pak. Nah, Ya. belok kiri soalnya. Nah, ini perkebunan tebu. Ada kolonjononya juga ini. Nah, suasana pagi di dekat peternakan ayam. Sayang sekali Gunung Arjuna terselimuti oleh kabut tipis, jadi kurang bisa jelas. Nah, ini ngikuti di belakang Pak Kartono. Ya. Tadi di depan, sekarang di belakang. Ya. Nah, ini medannya tidak rata ya, agak horizontal gitu, agak naik gitu. Naik turun, Pak. Nah, naik turun. Naik turun kalau di Tegalan berkeringat, sama dengan di kamar juga berkeringat. Ketawa itu Pak Kartono itu. Kayaknya udah pengalaman itu, udah punya cucu berapa, Pak Kar? Satu, Pak. Oh, baru satu, Pak Ya. Kar. Kok sik siji, Pak Kar? Telat arabine. Nggih, mboten, Pak. Anjene namun niku. Oh. Mpun ageng putune. Nggih, 3 tahunan, Pak. Oh, kita sik alit. Lho, Pak Kar kelahiran tahun pinter ya, Pak? Kula 71, Pak. Oh. Kacek piro ambek aku kacek 7, kacek 6 tahun. Nggih. Kula 77. Lho, tuan kula, Pak, ngoten. Lah nggih, Lho, alah. Sampean termasuk awet nom. Nah, ini kakak saya ini, Pak Kar, kelahiran 71. Kali Pak RT. Kirangan malek kali niku nggih tebih, tuan kula tebih. Oh. Tasik nem nggih. Nggih. Paling sak kula niku paling kira-kira. Kira nggih, kira-kira nggih. Nah, ini ngobrol pagi kita dengan Pak Kartono. Nah, suara burung itu rame kalau di Tegal pagi-pagi itu. Wah, perenjak tebu apa beranjangan ya? Perenjak tebu, Pak. Oh, perenjak tebu ya. Nggih. Ya. Nah, itu ada perenjak tebu itu. Yo, ya. Kayaknya ada anaknya di situ. Hi. Ya. Hi. Syeh. Nah, ini minggiri Pak Kartono. Ya. Nah, demikian video kali ini bersama Pak Kartono saya akhiri. Wallahu muwaffiq ila. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun, Pak Kar. Nggih, Pak, sami-sami, Pak. Nah, mantap.